Kados pundira kaicane sun sawise kegiatan teng Mabaro irang yang buyut tambi isun iki kados pundi isune peteng pendelengan utek ing pamikiran apa isun iki kudu dugi tawasul teng Mabbaronipun Eyang Buyut Jemirah kang wonten dumateng Dusun Sleman Raka isun kelangan kalongan mawon Dewi Kandida kaya kekatonan baning mata Dewi Kandida bojo isun kang ical den baktaning durat maka kaya mengkonon mau pripun bagusnya menurut
Raka Rai duh pangapunten Rai si kakang ugaya putek Rai mikiri panjenengan baka mung gujare si kakang si Rai ku ya wis gantos mawon tiang sanes wanodya liyane sing ayu ya pirang-pirang ora kudu Dewi Kandhita mawon Rai. Iya isune kepaut tresna perang raman krungruman dumateng Dewi Kandhita mawon Raka. Apa bagus isun kuya tawasul ning buyut Jemirah santa isun tawasul ning yang buyut Tambiyan ning buyut Jemirah. Mila mawon angsal ridhone Gusti Allah, angsal rahmat saking Gusti Allah, angsal barokah saking Gusti Allah. Kepaut tresna kepareng jodoh kalian Dewi Kandhita Raka. Aduh Rai munggu kula sia sampun Dewi Kandhita mawon. Kathah wanodya kang ayu, ana kang namine Santi, ana kang namine Dewi, ana kang namine Suciati, ana kang namine Susi, ana kang namine Desi. Ya kathah kang ayu-ayu kenapa sia kudune Dewi Kandhita mawon. Iya isune sampun kepaut tresna dumateng Dewi Kandhita. Mong kelawan wong liyane. Iki ning pengker katone ana gremeng-gremeng suarane manusa iki sapa Raka. Aduh ya duka iku kayane siana wong mlaku mrene ana gremeng-gremenge wong maca sholawatan yambuh sapa tiyang. Iya ketingale ya gremeng-gremeng suarane wong maca sholawatan. Iki sapa wonge isun lagi lumampah saking yang Buyut Tambi. Lagi kebingungan ning prapatan apa badhe teng makbaroe yang Buyut Jemirah. Iya usayu bokat ning Buyut Jemirah ya tekan termaring isun. Minang kamawon wonten syarat wonten syariate angsal tambak kanggo ngadem-adem panjenengan kang lagi kesengsem lagi kapegot tresna maring Dewi Kandhita. Ya wis ayu mawon iki ana wong gremeng-gremeng wong lumampah saya parek saya krungu saya parek saya krungu Raka. Aja belah pulau seduran Mama Sari. Junjang mayang degi-degi pemikulan sampean siji minangka soko gurun Mama Sarim bos wale sareng Mama Sukardi kedi sareng Mama Kudurak manek kedi sareng bos sate kedi minangkane Mama Rum dewe
ya suarane wong gremeng-gremeng sayapar katone ya gemuyu ya nangis ya solawatan raka engko isune mire mriki ya ampun rayine mriki iku ana wong lumampah ning dedalan ning ngajengan isun rayine mriki ya mengko isune mire mriki Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin Wali tanpa nama tanpa gelar yen wong pada weruning awakmu tentune pada ngambungi tangan pada sungkem pada njaluk doa panjenengan wali tanpa gelar tanpa nama derajate pada karo wali kutu yen panjenengan mati ya mun tentune yake wong pada jaruh ning kuburane doa suwe-suwe jaluk istighfar maca doa dikira ning kuburane sampeyan njaluk ridhone Gusti Allah rahmate Gusti Allah njaluk ampura maring Gusti Allah wali tanpa gelar tanpa nama sunake dosane urip ning alam dunya kena dosa Gusti isunake dosane nurut kula Gusti jaluk nampura maring panjenengan wali tanpa gelar tanpa nama raka iki ana wonten tiyang kaya wong edan ngomong dhewek solawatan dhewek kadang nangis kadang gemuyu iku sapa tiyang iki raka aduh ya isun gamboten ngertos kae iku wong iku ya kaya wong edan kaya wong gendeng kaya wong soak aja-aja ya mabuk ilmu atau mungkin mabuk wadon kaya rayi kuning ngedadian kaya mengkono ku iki wong iki yang mbuh mabuk apa si mabuk nomor togel apa si mabuk pangkat mabuk derajat mabuk jabatan mabuk dunia atau mungkin mabuk wadon kaya dene rayi mengko yang sarep putus rayi yang ngedadian mengkono nangis dhewek solawatan ngomong dhewek ngecapak dhewek isun mulane tak bayoni mawon ku ya watire rayi ku ya kaya mengkono mudah-mudahan isun siam boten mekoten raka mulane ayuh luru syariat supaya isune aja kelingan baning Dewi Kandita ya kekatonan baning mata yen turu miring rasa kesanding yen turu mulumak rasa ning ngarepan yen turu mengkurep rasa ning dhuwuran iki
iki Dewi Kandita kekatonan bayra kapriwen carane bisa ngobati isun. Aduh, ya kula gaya ketrai ngobatane priwen mulane ayu sawise ning makbaro yang bui tampi bukan badhe ning makbaro yang bu cemira yang mangga tekincang mawon. Mung baiki ning dalan iki ana wong nangis solawatan kemudian kapedewek ngomonge wali tanpa nama tanpa gelar derajate pada kalau wali kutub iki maksudnya primen ayi coba takon anak iku maksudnya primen aja dewek iki ya wali Allah kekasih Gusti Allah kok nangis kolok solawatan ayi nggih mungkin ra katetang ledi maring isun. Kucing kurus mandi di papan, papannya si kayu jati, badan kurus bukan tak makan. Nanging mikiri bae sampean siji sesepuh Indramayu sesepuh Cirebon. Aduh, sayang, mikiri bae sampean siji Mama Sudira. Sareng Mama mau nawari keding, sareng Mama tegue kedik, Mama tejai kedik. Mama Indra, sareng Mamaku getasane kedik, Mamaku warung kedik. Aja suka digawe pusing, aduh sayang. Paman mandega dingin ko aja tetangisan itsun badhe pitang ledan maring panjenengan. Wis sampun nangis paman isun gak pada badan lagi kelara-lara. Demen Dewi Kandita dereng kelakon paman. Apa siraku? Hah? Ngomong apa? Oh, nangis-nangis rong dewek. Ngenes-ngenes rong dewek. Sira anggur-anggur. Mandeg kan riyang bluli nangis. Padha nangis ora bayar ora apa, gratis yo. Mblawe wong nangis, sing lagi nangis riyang, sing lagi ngenes riyang. Anggur-anggur mblawe riyang yo. So, glok. So, tidak, lak adobe sira. Aduh paman pangapunten. Mbokatan isune sawon paman. Nggih paman pangapunten bilih adik kulane sawon dumateng panjenengan. Ora maaf nang sira. Ora maaf nang raine lho, ora bae. Wong lagu nang sira nak nangis. Ora lagu nak mesti disetop. Aduh, nang bae sira. Nembian wong nang disetop. Ning sira aku ya. Sira arep apa maksudnya? Biar yang menangis ku kelingan ayat suci Al-Quran surat wal asri urip dalam kerugian. Oh, terus Gusti Allah ngandikan demi waktu, demi masa, waktu kudu manfaat. Oh, terus surat wal asri manusia urip betul-betul dalam kerugian kecuali orang yang beriman, orang yang takwa, yang mengajak kebenaran, mengajak kebaikan, saling menasihati dan penuh kesabaran. Lagu kelingan ayat kuwi nang soteng duduk kelingan wadon kaya sira mah kelingan dlemok. Nang kelingan dlemok lho gelo. Duduk kelingan wadon ramo sira mah nang ngenes ku. Atine ngenes kelingan dlemok, kelingan wadon.
Kailangan gulong, ray naman dung. Oh, baka sira kailangan gulong. Ray naman dung, kaya nga na udar gulong. Wah, baka rayang ko kailangan dosa na. Ang gulong nung gunang si Satopak. Si Satok yan nagwa. Punten paman isunen jalukambura. Isora, orang-orang pilihan. Isunar pitang ledan dumateng panjenengan. Dimseng den maksud panjenengan griyengan wali tanpa nama tanpa gelar sederajate sami kalian wali kutub ku maksud priwen. Takon apa sih sirok mo kunungku? Yung wali tanpa gelar tanpa nama aja. Orang siapa ya beli wero? Orang beli wero, wali tanpa gelar tanpa nama. Derajatnya pada kalau wali kutub biar nggak beli wero yung wala nama anu cuy. Takon maning juga sudah kuya bocahku pangun bocahku. Sudah nyantri ini berang tahun. Isune nyantri ning pondok pesantren Begong 7 tahun nyantri Toreko Kodrianak Sabandia kalian Raka Isun. Isun nyantri angsal 7 tahun teng pondok pesantren Begong kali Sapu Cirebon. Maju 7 tahun, yo masih orang ngerti bae wali tanpa gelar tanpa nama. Padahal sering disebut-sebut saking siran orang mah. Ora konek orang mah kalingan bae gelung, kalingan bae udar gelung, kalingan pokong gede sih mah. Ngajinya ngawur ya ngerti. Ya pangapunten paman Bupati Sune Sawon. Nyuwun penjelasan wali tanpa gelar tanpa nama kusinten. Belega aku Surabaya. Bocah sira mah belag tak bangur. Wong lagi nang si setok ya ana bae. Bos ke Nusantara minatani angpano dewi sarang aantoy kedi minatani bos pancatunggal sarang abang ini nek tegep minangkani sesepuh marang kekiden abang ini sarang mama Ji Ismail sarang mama Ineke sarang mamaku kelayane keding sarang mama kiwon kelayane sarang kapai pengges keding aduh ampun ora disangka alah sarang mama tegue kedik mama teguh aduh gusti kula sing ora disangka-sangka sing ora dinyana-nyana maling-malingan itu sampean siji sing bakal nyayang
ngopi anu ilmu. Iya sampun rakayu kesamawon sampun den ladosi tiyang niki kayane si tiyang boten waras. Kaya tiyang stres nangis dewek ngomong dewek. Isun yalu kampura ora den ampura raka. Paman nyuwun ampura paman. Lego ora bae. Iya walaupun panjenengan mboten purun isune badhe permiyos nyambun ampura. Badhe kesa isune. Wis ka aku dikita ayo jat. Ambung tangannya riang. Kuringin aja gerak mangkat. Aduh, ya. Aja asa gosok mokonon. Senang. Aduh, bagus. Paman nembe mokonon wis pogal. Aduh. Wong nyantri ku aja pogalan, dikit. Aja pogalan wong mondok pesantren kudu sabar. Kelingan beli ning gurumu, nasihat gurumu, seorang wali kutub. Kanganan ning begong. Oh, dari sungguh weruh panjenengan nyantri ning begong ku. Siapa? Turunane run-temurun sing Pangeran Manggarajati sing Bung Cikal turun terus mi bahkan pondok pesantren begong panjenengan iku nyantri ning keluargane Syekh Tolha Ibnu Tolabuddin kan. Oh dia sabar sing sabar panerima nembe duji wadun bagus manes wae mong bae karo wadun siji bener kakang jenengan. Oh, aja wis diberikan kita baik. Seci negara apa-apa. Oh, jadi aja gerek. Lunga kok aja pogalan. Iya iku sinten. Panjenengan gemreng gembal nangis kok gemuyu. Oh nangis kok selawatan maksudnya pripun. Terus ngonyem-onyem wali Jawa. Wali tanpa gelar tanpa nama derajate pada karo wali kutub niku sinten paman nggih sinten paman niku wali Jawa wali tanpa gelar tanpa nama derajate kalian wali kutub niku sinten. Aduh ya wis kita bedari ya tak buka rahasiane ya bleh bakal wali gelar wali tanpa nama, tanpa gelar, itu ya isun dia beli weru, sing weru ya wakmu, kelingan beli nalikane wis Al-Qarni derajate naik kaya dene wali kutub. Oh, kelingan beli kisah wis Al-Qarni iku kekasih Gusti Allah kang derajate pada karo wali kutub. Padahal sholatnya ya biasa-biasa baik. Ibadahnya ya biasa-biasa baik. Tapi para sahabat Nabi dikongkon Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah kongkon jaluk doa ning wis Al-Qarni. Kisah priwen. Iya kisah iku ya wis Al-Qarni iku ya bakti maring tiang sepae maring ibune. Gendong ibune ngadusi ibune nyewok ibune mangkat haji digendong maring wis Al-Qarni kaya mengkonon paman. Oh ya wis ku dadi wali tanpa gelar wali tanpa nama sing derajate padha karo wali kutub. Ya tiang sepuhe panjenengan piyambak. Bapak ibune panjenengan piyambak, Sudarma wong tuane panjenengan piyambak iku wali tanpa gelar tanpa nama. Wong soleh ahli ibadah ku maring Gusti Allah kang ngopeni panjenengan iku derajate kaya dene wali kutub.
panjenengan mider-mider ning Bucemirah, ning Butambi, ning kuburan Wali Sanga, tapi ning wong tuane dhewek ning makbaroh mbok bapane dhewek kelalen. Ya beli kados mekaten panjenengan iku ngandikane leres. Ari bokat kula panjenengan ku tiyang edan, tiyang stres, mabok wadon, mabok pangkat, mabok nomer paman. Dadi sune salah pamikiran, salah sangka suudon maring panjenengan ampura paman. Oh ya tak ampura wis mulan kajelok gampang suudon. Ning sapa bae aja ndeleng ning rupa. Walaupun mamang itu ya bentuknya kayak wong edan, sekarepe dhewek. Ya mamang lagi kelingan dosa, ditinggal ning wong tua loro, durung bisa berbakti. Ayo pada berbakti maring tiang sepuh sun kabeh. Pikir kula seperti pikiran isi bingung boten ilok kelawan tran mama camat tojo ombak banyu ombak segar hari wong diwayu si pikire kelara-lara pikirane kelara-lara aduh Ramil sarane gede gilarit munggil aja aja lali mama camat lo sarang baru pulang hari wong ditinggal sembiran rane ombak segar gampang kayu sing bermayu masih bermayu hari wong diwayu si pikir kelar-kelar hari wong diwayu si tambah ayu hari wong diwayu tambah ayu banyak waktu tengah gelas wong demen kain piit bagi nado wong demen kain piit ijo kudung kembali kalian mau rapi jodoh si beli asal seling kesawangan dados isune denampura dumateng paman. Ya tak ampura toli mengkene paman ki ya pesen maling saliramu karena paman iku yang inget-inget surat wal asri. Dari surat wal asri ku ning ayat 1 Gusti Allah bersumpah demi masa demi waktu. Ayat keloro iku
manusia betul-betul hidupnya dalam kerugian. Jadi sing akeh ki manusia urip dalam kerugian. Harapan pangkat jenderal, pangkat presiden, pangkat menteri. Bak ora takwa. Sembayang dia jelong karo dhewek. Ibadah beli bener, iku uripe dalam kerugian, dalam kesesatan. Apa maneh sing ijazah palsu, ijazah tipu-tipu, padha tuku ijazah palsu. Uripe dalam kerugian. Ayat ketelu, kecuali Gojakan ali ayat ketelu, kecuali orang-orang yang takwa, orang-orang yang ahli ibadah, orang-orang yang beriman, orang-orang yang bertakwa, orang-orang muklis, orang-orang mukmin, kanggo cike tauhid kang teguh, kecuali orang-orang beriman, menyampaikan kebenaran, mengajak orang lain menyampaikan kebenaran, saling menasihati, penuh kesabaran. Kudu diceki ku. Ayat kuan ku aja sampai jadi manusia rugi, manusia kang sesat, jadilah manusia kang takwa. Mulane Pancasila berketuhanan yang Maha Esa. Takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tolong menyampaikan kebaikan, menyampaikan kebenaran, mengajak orang lain kebenaran, sepenuh kesabaran, aja selamat dewek baik. Durung bener bakal selamat dewek baik. Nggih matur kesuwun nasihat panjenengan. Nggih. Matur kesuwun paman nasihat panjenengan. Ada permintaan lagu dari Mas Nuryati, pengrajin wayang kulit dan pengrajin mebeler gini. Juga bos serabi, sing serabine macam-macam, warna-warni, sabine sedep, bos goncing. Kalian saking Bapak Jimudrasir, uga saking Bapak Guru Mulyono, SAG MPDI, jaluk lagune Sembilang Patile Telu. Lele dudu lele ya Sembilang Patile Telu. Wah, kesenengane Mas Haji Mudassir kepepesan Sembilang garwan karo Mas Nuryati. Senengane ning pepesan Sembilang. Waduh, Patile Telu ayolah. Sembilang Patile Telu, Mas Nuryati sing ana ning Sumber Kulon, mangga den pirengaken Sembilang Patile Telu. Lele dudu lele Sembilang Patile Telu. Wong bagus sapa aran yen wangsul ulan melu. Sembilan Patile Telu. Wong ganteng sapa ani yen wangsul ulan melu. Taheni mongko kembang kencur China, lempuyan kembali kuning, harap bali jati melo, suki mini yang baik. Mama Yuda, Mama Yuda, Mama Yuda, Mama Yuda TV. Apa? Ibu Egila, Ibu Egila, Ibu Egila. Season 4. Majikan, majikan. Pik, si kualik trondol
foto wis gede pada ini. Ibunya Alisa, ibunya Alisa, ibunya Alisa, ibunya Alisa. Kira-kira gula Jawa menisi langkapan teri. Takkan temen pulang cinta, ya wis aja suwi-suwi. Mama siapa? Mama Tumpe. Kembang kencur jadi bagus, lempuyan kembang diumin, arah balik jadi enos. Mimpi yang mandi. Balik majikan, majikan, Mbah Heni, Mbah Heni majikan, Mbah Heni majikan terus, Mbah Heni majikan, asik, iya nih majikan. Piknik wani trondol jago, jago nilang kawulunti. Lagi sini masa foto wis gede pada temeni. Ireng-ireng gula Jawa menisi langkapan teri. Kakang demen senangi cinta, ya wis aja suwi-suwi. Kembang kencur jadi laus, lempuyan kembang kuning, ada balik jadi enos. Mini yang mamanya Yuda, mamanya Yuda, mamanya Yuda, mamanya Yuda. Ini mama siapa? Mama Nabil, mama Nabil, mama Nabil, tanggung mah. Mbak Heni, piknik wani trondol jago, jago nilang kawulune. Lagi sini masa foto wis gede pada temeni. Siapa saya? Nok Nindi, Nok Nindi, Nok Nindi. Ireng-ireng gula Jawa menisi langkapan teri. Minta kakang demen senangi cinta, ya wis aja suwi-suwi. Lelelele dodoling, sembilan pati telung, wong bagus sabaan ibu hilang pulang. Mang Menir, Mang Menir, Mang Menir, Mang Menir, Mang Menir. Kembang kencur jadi laus, lempuyan kembang kuning, arah balik jadi enos. Mini yang iya. Sampai di sini dulu sedulur, gampang disambung kembali. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.